Ngaten para Bapak Ibu, kita menginjak tengenipun pembahasan bab akidah. Ya menika kita dumugi bab ke-10, babu la yudbakul lillahi bimakanin yudbaku fihi. Bab enten mriku babu enten babipun babu majaa fi dzabhi li ghairillah. Bab menyembelih hewan kangge sak liyane Gusti Allah. Para Bapak Ibu ingkang kula hormati, tiang menyembelih hewan niku wonten pinten-pinten maksud. Enten tiang niku mbelih kewan niku arep dipangan dhewe. Tinggi lawuh dhewe, soalnya engko bengi nggih sahur, umpamane nek sesuk poso. Utawi sesuk nggih sahur beleh pitik sakniki. Pitike pun dicekel ta Bu Ibu niki? Pun dicekel apa dereng? Kandang ngeten nggih. Tinggi poso sesuk utawa tinggi bodo nggih ayam, nggih opor ayam. Enten tiang ngoten niku. Enten tiang niku mbeleh kewan niku arep tinggi nyugoi tamu. Wah, tiang Jawa, tiang Jatioso mriki nek mantu arep ketekan tamu pirang-pirang sing dibeleh ora gur pitik, napa? Sapi. Sapi men kalih. Neng sepasar sadurunge nggih nonjok karo tekan doto ngoten nggih. Niki. Enten tiyang niku sik mbeleh kewan niku kanggo arep disade didol bakul daging. Bakul daging ayam, bakul daging sapi yang mbeleh sapi. Ngoten. Enten tiyang mbeleh kewan niku kangge keluargane dhewe dipangan dhewe. Lah niku sedaya para Bapak Ibu menyembelih hewan sing kangge kebutuhan kesetiap hariane dhewekne niku sik penting syaratnya satu ketika menyembelih hewan membaca bismillah. Bismillah napa bismillahirrahmanirrahim? Bismillah tok, mboten usah nganggo Rahmanirrahim. Karena ulama enten sing ngendikake nek nganggo Ar-Rahmanir-Rahim niku mboten nyambung. Ar-Rahman niku Maha Pengasih, Ar-Rahim Maha Maha Penyayang, Maha Pengasih disebut karo mbeleh kewan, mateni kewan. Nek ajeng dahar Bismillahirrahmanirrahim mboten napa-napa, tapi nek pas mbeleh kewan ya seperangan ulama jelaske cukup bismillah wae. Sing penting nyebut asmane Allah. Satu niku. Nomor kalih, beleh kewan niku sik penting pedhot dua hal. Napa niku? Satu gurunge, napa nek wong Jawa ngarani gurung? Nomor kalih di kerongkongan. Nek enten gen kerongkongan nggih gurung niku. Nggih. Intinipun nek enten bahasa Arabe naminipun almari. Almari wal hulkum. Hulkum niku pokoke sik kerongkongan niku, bolong gede niku. Nek almari niku sik kaya usus. Nah, sik kaya usus niku namine napa niku? Ayo, kula enten pundi-pundi beda lho kula anggere ngomong gurung iki nggih kerongkongan niku Mas, kerongkongan nggih gurung enten sing ngomong mboten kerongkongan iki sing gedhe nika nek gurung niku sing kaya usus. Wis pokoke niku ngertos nggih pokoke intine nggih. Jenenge ra ngerti ra apa-apa, sik penting mudeng. Pas mbeleh pokoke kerongkongan niku sing gedhe nika tel potong kalian napa sing kados usus potong tel lembeleh sepisan ora kena dibolan baleni beleh lho kok orang pedhot baleni neh lho orang pedhot ladinge landhep apa ora to gene iki lagi urung disayang nyekso kewan pertama niku nyekso kewan nomor kalih saged boten sah pembelihane dan haram jadi sepisan nek urung yakin pedhot ampun diangkat pisone nah, niku para ulama ngati-ngatine ngaten. Berikutnya para Bapak Ibu, syaratnya niku wau. Jadi satu enten mriku menyembelih dengan membaca basmalah, kedua pedot dua hal niku. Potong dua hal niku. Almari wal hulkum. Mangaten. Maka silahkan niku halal dimakan. Nomor kalih para Bapak Ibu, enten tiyang niku menyembelih hewan tujuannya kanggo ibadah. Contohnya napa? Satu kurban. Walau makin disebutke fasholli li rabbika wanhar. Kurban itu persembahan, gitu nggih. Persembahan kangge Gusti Allah. Mboten masalah mungkin dagingnya tetapi golek ganjaran. Golek ganjaran. Umpama wong niku mboten seneng iwak sapi ning kurban ya mboten napa-napa wong niate nggo ibadah ora dipangan. Aku jane iwak sapi ki ra seneng ning kurbanku sapi ra apa-apa. Ngoten. Nomor kalih enten sik dingge napa niku
Ngibadah contonipun nadar, wis kadung ujar. Sok nek anakku ketompo gawean arep beleh wedhus, sak RT arep tak undangi kabeh. Nanging pun niku ibadah kudu dileksanake. Nadar niku mewajibkan diri sendiri untuk melaksanakan amal ibadah sing jane ora wajib. Ning gandeng wis diujarke dadi kudu dilakoni wajib. Nomor kalih nggih menika nomor 3 nggih menika beleh kewan sing ibadah niku kangge dam. Dam enten tiyang nglaksanake haji tamattu niku nglaksanake dam enten mriku dan seterusnya. Lah niki ibadah para Bapak Ibu. Mila menyembelih hewan niku kudu ditujokke teng Gusti Allah. Mergo niku termasuk ibadah. Nek enten mriku tujuane kangge takarrub. Nggih, kangge takarrub. Adapun tiang-tiang sing beleh kewan boten ditujokke teng Gusti Allah. Nggih, tujuane memang dingge kurban. Nggih. Ora butuh daginge, ning diparake teng pohon besar tertentu, tempat-tempat keramat, watu gede, pundi melih napa? Nggih, tempat-tempat petilasan niku kan sesembahan sesajen kanggo enten mriku tempat-tempat ngoten niku mboten dijikuk daginge. Oh nyatane dingge guwaan. Nggih mboten. Guwak sik mangan semut. Sik mangan enten mriku ya semut utawa kewan sing lewat enten mriku. Nah niki peribadatan dan nek ditujokke teng sakliyane Allah, nah niku lah naminipun kesyirikan dan dilarang keras enten nggih agami Islam. Dalilipun kita baca para Bapak Ibu qala al muallif rahimahullahu taala. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarikalah wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Surat Al-An'am ayat 162 dan 163. Katakan wahai Nabi Muhammad, ngomongno nyanggone umat, katakan wahai Nabi Muhammad, sak temene salatku, ibadah menyembelihku, uripku, matiku naming kanggo Gusti Allah, pangeran saalam semesta. Dan ora ana sekutu, ora ana pepadan kanggenipun Gusti Allah. Lan aku diperintahke supados ngoten niku wau dengan mengesahkan tenggenipun Allah, boten menyekutukan tenggene Allah. Wa ana awalul muslimin, dan aku tergolong pertama kali ini wong sing Islam saking umat Nabi Muhammad. Artinya pun Bapak Ibu enten ayat niki Allah menegaskan, memerintahkan tenggenipun nabine supados salat lan menyembelih niku kanggo Gusti Allah. Enten satu ayat niki salat kalih menyembelih niku didadoske setunggal, satu ayat digandeng. Salat niku ibadah, menyembelih hewan kurban niku nggih ibadah. Nggih ibadah. Mila kita panjenengan sedaya kedah memahami sembelihan satu persembahan boten parang ditujokke tenggene sakliyane Allah. Kita nek kurban ya kurban tenggene Gusti Allah nalikane tanggal 10 besar benjing, 10 Dzulhijjah. Kawit sakniki pun nyelengi, pun nabung kangge ibadah kurban mangke. Dadi mboten parang ibadah kurban niku diparake teng sakliyane Allah. Ngene ku wau, diparake teng tempat-tempat tertentu. Sik dianggap keramat, dianggap mistis. Ngeten nggih. Diadai napa besek, diadai enten tampah, diadai enten panjang ilang. Nggih. Tas sakniki napa mudeng panjang ilang? Mboten mudeng cana. Panjang ilang iki napa to, Mas? Ya panjang ilang. Janur nika. Hah? Oh, semakin panjang semakin hilang. Panjang hilang gitu. Diadake niku biasane riyen ta, kok ning pojok pundi. Lah alasannya macam-macam. Oh ya anu Mas. Iki ngono sedekah kok awake dhewe kan sedekah, urip ki ora dhewe, urip ki ya nek kancane sing ketok ya enek sing ora ketok, alesane ngoten niku wae. Lah para Bapak Ibu, kok sedekah tenggene tiang-tiang sing ora ketok ngoten niku wau napa makhluk-makhluk sing mboten ketok niku wau. Niku napa ngertos nek panganane ngoten niku. Ngeten nggih. Kita kan bener ngertos. Nyatane ora dipangan, sik mangan semut. Lah kancane tanggane sing ketok men ora patek tau disedekahi kok sing ora ketok men disedekahi. Bendina ketok nang ngarep omahe ora tau disedekahi ngono.
kancane tanggane lho. Lah sing ora ketok kok dipikir men gitu. Niku persembahan. Nyatane enten ritual-ritual tertentu. Ritual tertentu ini apa kudu dina tertentu, kudu ling ngujubke enten piyambak kan nggih. Kudu pilihan gunake adamen tertentu. Napa niku ayame nggih mboten ming ayam niku tok, kudu ayam kampung. Ayam negeri mboten purun ngoten niku. Ora gelem. Tek ram tenan. Menusa wae ayam kampung wis arep bae ngeten nggih, lah ngeten. Kudu ayam kampung, mulus, ireng, cemani, ngeten nggih. Tukume ora kena di nyang. Nah, dikekke tenggene sing ngoten niku persembahan. Berarti menyembelih hewan niate dari awal memang senes kanggo Gusti Allah tapi tinggi ngaten-ngaten niku. Dan pasti enten maksud tertentu. Maksudnya ya gen ora ganggu kok Mas wong iki dikeki ngene gen ora ganggu. Nabi pun ngajarke kita niku nek ben boten diganggu kali barang-barang sing ora ketok ngakeh-ngakehke doa pagi dan sore utawa petang ngatah-ngatahke baca surat An-Nas, Al-Falaq, Al-Ikhlas ayat kursi. Niku sing dibaca mboten kok kanthi dikeki ngoten niku. Sangsaya dikeki ngoten niku sangsaya seneng, sangsaya katrem ora ndang lunga, ngeten nggih. Ngaten. Ngaten, mulane enten surat ngenika surat jin para Bapak Ibu dipun jelasaken bilih jin niku semakin dipundi-pundi semakin dipun jalui dideple-deple ini jine semakin gede sirahe, semakin sombong. Dijelaskan tentang surat jin ayat 6 wa innahu kana rijalun minal insi ya'uduna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Saat temene enten seorang sangka manusa rijal para rajul saka manusa njaluk perlindungan tenggene bangsa jin sing akhire fazaduhum rahaqa. Dheweke njaluk perlindungan nang gone jin niku wau jine semakin sombong, semakin gede ndase. Semakin mendidik, wah andene manusa bodho wedi aku nyang rene do ngeteri panggang ya ta. Ngaten ta nggih. Semakin sombong padahal manusa kali jin niku derajate tesih dhuwur manusa. Ayate pundi? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manusa niku didadekke dengan sesempurnanya makhluk. Derajatnya luwih dhuwur daripada jin. Lah kok malah dipin-dipin yang ngene jin. Iki jine semakin sombong. Mila para Bapak Ibu, ngeten nggih. Tempat-tempat sing tesih sering dikei sesaji, diuri-uri sesaji niku biasanya luwih serem daripada sing mboten, ngeten nggih. Oh nggih, jine sangsaya mlumpuk enten mriku. Nah, iki ayo diperbudake manusa. Nah, enten pundi? Bali mriku ben dinten tiyang Hindu niku ngei sesaji. Enten mriku luwih serem ngeten nggih, jine saya akeh mlumpuk enten mriku ya. Ngeten nggih, lah ngeten. Ngaten lho. Berikutnya surat Al-Kautsar ayat 2 Allah dawuhaken fasholli li rabbika wanhar. Salato lan beleh kurbano kanggo Gusti Allah. Allah malih wonten surat Al-Kautsar niki gandengke salat kalih menyembelih kurban. Salat niku ibadah, beleh kurban berarti nggih ibadah. Mula ditujuke teng Allah, mboten parang ditujuke teng sak liyane Allah dengan alasan apapun, ngeten nggih. Nah, enten ngen mriko Yogya mriko luwih mantep melih napa? Das kebu. Das kebu dilarung nang segara. Alasane jare iki ngeki panganan iwak Mas. Iwaki panganane ora das kebu ngeten nggih. Iwaki panganane pelet, ngoten ngeten nggih. Nah niku, ora kok das kebu gitu. Niku ritual, niku persembahan kangge sak liyane Allah. Ngeten nggih. Dan carane nglarung men seragame tertentu. Kudu khidmat. Khidmat niku napa? Ora oleh rame-rame, kudu khusuk ngeten nggih. Harine wis ditentokke dengan ritual-ritual tertentu niku persembahan. Ngeten nggih, persembahan. Kathah tiang-tiang bahkan seorang napa nggih dai. Doatun ila abwabi jahannam berarti. Dai sing ngajak nang pintu-pintu abwabi jahannam. Lah niku gawe alasan bela wong ngono kuwi sedekah nang gone sing ora ketok kok Mas.
Mas. Ngono ki sedekah nanggone kewan. Sedekah nanggone kewan iki dudu ayam panggang. Nek sedekah nanggone manuk ya dikeki napa kita pakan manuk, sedekah nang iwak ya pakan iwak. Senes ngoten niku. Dan cara memberikan sesaji niku men nggih kanthi cara khidmat, kanthi cara ritual tertentu. Berarti niku persembahan. Persembahan. Ngaten para Bapak Ibu. Melih tiyang Jawa niku macam-macam gitu nggih. Nah, ajeng mantu dadak guwake teng mriku-mriku. Kita tiyang Islam sing pun ngertos ayat-ayatipun dalilipun nggih kita hindari ngoten niku. Terus pokoke njaluk selamat bismillah nyanggone Gusti Allah. Mboten nanggone ngoten-ngoten niku. Ngeten nggih. Melih nek ajeng gawe omah yen tengah pundi? Pendopo napa pundi? Diduduk dikeki napa? Kawane kendil ngeten nggih. Ah niki terus nggih napa niku dibelehke pitik ngeten nggih. Niki berarti persembahan. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngajarke dumateng kita. Menawi enten mriku bertempat ning gone tempat sing baru. Contohnya gawe omah duwe kontrakan anyar, duwe omah anyar manggon enten satu tempat sing baru. Nek enten kono enek barang-barang sing ra ketok, mungkin jin dan liyane, kita diajari doa kali Nabi. Doanya napa? A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Niku doa pagi sore, niku doa lewat ning gone nggon-nggon sing dianggep angker, manggon ning tempat-tempat sing baru, yen ora diganggu kalian barang-barang sing ketok pun apa dene barang sing boten ketok. Nah niku mboten kok kanthi cara ngeki persembahan. Nah ngaten. Saged dipun pahami Bapak Ibu? Ngaten. Hadis malih nah mau ayat firmanipun Allah surat Al-An'am ayat 162 kali surat Al-Kautsar ayat 2. Sameneika hadis riwayat Muslim saking Ali radhiyallahu anhu piyambake ngendika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaaken ngeten nggih hadis nggih menika la'anallah man dabaka li ghairillah wa la'anallah man la'ana walidayhi la'anallah man awa muhdisan la'anallah man ghayyara manaral ardi. Pilih wonten mriku dipun ngendikake kalih Kanjeng Nabi Allah melaknat tenggene seseorang sing menyembelih kanggo sakliyane Allah, menyembelih kanggo sakliyane Allah, dilaknat kalian Gusti Allah. Artinya pun dilarang keras dan saged jatuh tenggene kekufuran. Imam Nawawi, sinten Imam Nawawi, ulama saking madhab Syafi'i, sing nulis Arbaun Nawawi, sing nulis kitab Riyadhus Shalihin. Ngendikake wa ammad dabahu li ghairillahi fal muradu bihi ayat baha bismi ghairillahi ta'ala kaman dabaka lis sonami awis salibi awil Musa awli Isa sallallahu alaihima awil Ka'bah wa nahwi dzalik fa kullu hada haramun wala tahillu hadhihi dzabihah sawaun kana adzabihu musliman aw nasraniyan aw yahudiyan nassa alaihi asy-Syafi'i wattafaqa alaihi ashabuna fa in qasada ma'adzalika ta'dzimal madbuhi lahu ghairillahi ta'ala wal ibadatu lahu kana dzalika kufran fa in kana dzabihu musliman qabla dzalika sara adzabihu murtaddan. Paham para Bapak Ibu? Bahasa Arab kabeh Mas. Ya, kula terjemahke nggih. Ngendikane Imam Nawawi. Adapun wong sing beleh kanggo sakliyane Allah, nggih ta nggih? Menyembelih kanggo sakliyane Allah utawa nyembelih kanthi menyebut nama selain Allah. Jadi mbelih kanggo persembahan sesaji walaupun maca bismillah. Nggih ta nggih? Niku nggih haram. Genah-genah ajeng dingge guaan teng mriku diparake teng mriku diparake teng tempat-tempat keramat mbelih bismillah. Tetep hukume iwake haram dan sing nglakoni mbelih ngoten niku saged terjatuh tengene kekufuran. Dan ngendikane Imam Nawawi murtaddan, keluar dari Islam. Niku padha wae penghinaan. Napa? Wong genah-genah dingge kurban sakliyane Allah kok maca bismillah. Kaya dene wong ngombe ciu karo ngomong bismillah. Ngece ta nggih? Ciu iki genah haram lho. Ngombene kok nganggo bismillah. Ini penghinaan, ngoten nggih. Lah niki genah dingge persembahan kok bismillah. Nah niku cara wong ngono kena pasal berlapis, lapis legit niku. Wah.
kayak roti mawon, lapis legit gitu nggih. Lah niku utawa nyembelih dengan menyebut sakliyane namanipun Allah demi salib, demi Nabi Isa, demi Nabi Musa, demi Ka'bah, bahkan Ka'bah mboten parang gitu nggih. Dengan menyebut nama Ka'bah bismillah. Nah, tanggal 17 Agustus lembelih merdeka. Yo merdeka ning nek nyembelih kewan yo bismillah gitu nggih. Arep yo merdeka arep apa merdeka tanggal 17 Agustus ning tetep bismillah. Ngoten lho. Karena syariat merintahke ngaten. Gusti Allah merintahke ngaten. Ngeten nggih. Ngaten. Pramila para Bapak Ibu menawi tiyang niku wau mbeleh enten mriku kok dheweke niku wong Islam tujuan mbeleh nggih peribadatan tenggene sakliyane Allah tiyang niku terjatuh tenggene kekufuran dan dheweke dadi wong sing keluar dari Islam ngendikane Imam Nawawi. Ngendikane Imam Nawawi ulama Syafi'iyah. Gitu nggih. Beleh kewan tujuan nggih peribadatan nggih persembahan walaupun maca bismillah gitu nggih. Tetep dilarang keras dan pelakune saged rusak keimanane. Allah ndawaken wonten Al-Qur'an wa madzubika 'alan nusubi dan napa mawon sing dipersembahke kanggo berhala walaupun maca bismillah maka tetap enten mriku satu pelanggaran bahkan pelanggarannya double-double. Ngaten Bapak Ibu. Mila kita para Bapak Ibu menghindari hal-hal ingkang ngaten iki gitu nggih. Ngoten. La'anallahu man la'ana walidayhi. Allah melaknat tenggene tiyang sing melaknat nanggone wong tuwa lorone. Bapak simboke dipisu-pisui didongake elek, niki dilaknat karo Allah. Utawa Nabi jelaskan ten hadis lain tu dheweke melaknat tiyang sanes wong tuane tiyang sanes sehingga wong tuane genti di laknat. Niku nggih dosa besar nggih. Dados wong niku nek geger, nek lagi padudon, lagi kisruh karo tiyang sanes, ya wong tuane ora sah digawa. Karena apa? Wong tuane ra mudeng. Satu niku. Kedua, berpotensi genti wong tuane awake dhewe dielek. Niku dadekake dosa gedhe. Karena apa? Gara-gara kelakuane awake dhewe, wong tuane dhewe dielek karo wong liya. Niki berdosa niki. Contone padu kowe diasar anake sapa ngene. Tukang apa bakul cikrak. Benti kono ora trima ta benti ngelok-ngelokke wong tuane awake dhewe. Wah niku kita dosa. Ngeten. Mboten pareng. Ngoten. Jadi kita niku ampun ngantos ngelakoni perbuatan-perbuatan sing dadekke wong tuane awake dhewe di elek-elek kalih tiyang sanes. Ngoten. Kemudian la'anallahu man awa muhdisan. Allah melaknat tenggene tiang-tiang sing melindungi wong sing berbuat jahat kriminal. Muhdisan. Enten hadis niki lafate muhdisan. Wong sing berbuat kriminal, berbuat kejahatan kok dilindungi. Niki dilaknat karo Allah. Genah wong kleru kok malah diwangi dilindungi. Niki dilaknat karo Gusti Allah. Utawa enten hadis riwayat utawi enten penjelasan ulama muhdisan iki saged muhdasan. Muhdasan niku pelaku bid'ah. Allah melaknat tenggene tiang-tiang sing melindungi, mendukung perbuatan-perbuatan pelaku bid'ah. Dilaknat oleh Gusti Allah. Mulane barang sing mboten bener kita mboten perlu ikut mendukung dan menyokong ngoten. La'anallah man ghayyara manaral ardi dan Allah melaknat wong sing rubah batas tanah niki wong sing ngerubah batas tanah niku dilaknat kalih Gusti Allah. Ya ora ngerubah batas tanah. Kula mboten ngerubah batas tanah, Mas. Ning macule maju ae ngantek pekarangane tanggane disorok. Jane mboten ngerubah patoke jek tetep. Ning angger namping, angger macul maju terus ngantek sawai tanggane digarap ngene. Saking landhepe macule mepehke enten pundi niku? Ten Karangsari napa enten Ngemplak? Belang. Landhep pacule ngantek kaya nggih nggih. Ngantek kaya silet maju terus nggih nggih. Para Bapak Ibu, lemah niku nyorok
enten mriku setengah meter nggih, nyorok 20 cm, mlojok tenggene garis niku mboten nambah terus kemudian panene tambah patang kresek ngoten nggih mboten nggih. Mboten. Ning dosane mesti mesti. Ora mundak panene ning mesti dosane. Mundake sepinten kita para Bapak Ibu. Nyorok sak meter ibarate. Oke, nyorok sak meter niku nemen banget niku. Nemen banget. Niku mundake sepinten? Cara gabah, cara jagung, cara pohung, singkong. Ning dosane mesti. Dan wong sing para Bapak Ibu nyorok lemah niku napa dheweke ora kelingan bilih menungso ki digawe sangka lemah besok baline ya nyang lemah. Lah kok eramen karo sing jenengane lemah ngeten nggih. Lah ngeten. Mila para Bapak Ibu kita hindari. Wis pokoke wong ki nek nggarap ajeng bangun napa-napa selemahe dhewe, tenang para Bapak Ibu. Mboten perlu melek ini barang tiang sanes. Ngeten. Bangun para batese mriki kita rodok sak burine. Mergo napa? Jenengane bangunan kadang enten napa cukat. Cukat niku nek jiglok banyune ya jiglok nang pekarangane dhewe aja kancane. Nek iso nyanggone kancane lho ya. Dadi bener temboke ning lemahe dhewe ning bareng anu banyune jigloke nyanggone tanggane mboten pareng ngoten niku. Mboten pareng ganggu niku. Saged dipun pahami Bapak Ibu? Ngaten. No, tembokku ning pekaranganku dhewe kok Mas. Iya lah, tapi banyune kutahe nyanggone tanggane. Tanggane ngantek geblebekan banyu nek rendeng. Ane iki mboten pareng. Ngaten niku. Ngaten para Bapak Ibu. Dan kadang wong sing nyorok lemah niku mboten kok kurang lemah mboten. Nggih napa mboten? Jane lemah iki pirang-pirang nggon sawahe ning kono. Ijik kok bremen nyorok lemah ngoten nggih. Nggih kadang niku enten ngoten niku. Nyorok lemah iki ora kok kurang lemahe mboten lho janjane. Wong lemahe sok sing ning kono ya diberakke. Ning malah melek karo lemahe cedhakane. Niki judheke wong tangi-tangi. Jenenge ngoten niku wong serakah. Tamak ngoten niku, serakah. Ngoten. Tiyang niku mangano sangka hasil nggone dhewe mboten ngrampas ngene kancane. Ngoten para Bapak Ibu. Berikutnya hadis radi panjang. Ya menika ceritane tiyang kalih sing siji mlebu surga gara-gara laler, sing siji mlebu neraka gara-gara ya laler. Ceritane kepripun? Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikaken nggih enten gen hadis riwayat Ahmad enten gen kitab Az-Zuhud saking jalur At-Tariq ngeten nggih. Tapi niki hadis niki sejatosipun mauquf. Hadis niki mauquf tegesipun berhenti nggih tenggenipun sahabat teges niki ngendikanipun sahabat Salman Al-Farisi. Mboten ngantos marfu tenggen Nabi. Cuma niki pendukung artinipun wong sing enten mriku mempersembahkan sesuatu tenggene sakliyane Allah niku bener-bener dilarang keras enten agama Islam. Niki ceritane, dakhala al-jannata rajulun fi dubabin wa dakhala an-nara rajulun fi dubabin. Zaman dhisik ki enek wong loro siji mlebu surga gara-gara laler, siji mlebu neraka gara-gara laler. Qalu wa kaifa dzalika ya Rasulullah. Terus enten sing tangot, lha kepripun Nabi ceritane kok saged ngoten niku. Ceritane kala marra rajulani ala qaumin lahum sonamun. La yajuzuhu akadun hatta yuqarribu lahu syai'a. Nggih menika suatu ketika enten dua orang laki-laki sing lewat teng desane suatu kaum, enten mriku enek berholone. Berholone arupa patung napa-napa nggih. Lah terus pokoke sapa wae sing lewat kene kudu ngeki persembahan. Nek ora ngeki persembahan ora oleh lewat kene. Ora oleh lewat kene. Nek ngantek ra gelem diancam dipateni. Faqalu terus penduduk desa kaum niku ngomong li akadihima maring salah sijine. Qarib kurbano apa wae? Coba nang kurban. Ngeki persembahan mengko lagi oleh lewat. Qala laisa indi syai'un uqarribu. Qalu lahu qarrib walau dubaban. Faqarraba dubaban. Fakhallu sabilahu fadakhalan nara. Lah, terus enten mriku dheweke jawab, "Aku ora duwe apa-apa, arep kurban apa?" Penduduk desa niku ngomong, "Ya pokoke kurban apa-apa, demak-demak
laler apa demak apa kono. Hari betul golek laler didemak dikekne ning ngarepe berhala tinggi persembahan berhalane. Akhirnya para bapak ibu dheweke diculke angsal lewat. Nah, ternyata dia mati. Barang mati suatu ketika mati mboten ditobati kesirikane masuk neraka. Niku kesirikan mboten ditobati mati sampai mati nih dia masuk neraka akhirnya. Waqalu li akhar. Nah, terus penduduk desa niku ngomong nanggone sing siji nih, qarib qala ma kuntu li uqarriba li akadin syai'a dunallahi. Fadarabu unuqahu fadakhalal jannah. Nah, terus sing siji niku dikon kurban, aku ora bakal kurban terhadap sesuatu pun sak liyane Gusti Allah. Aku nek kon kurban ya kurban nanggone Gusti Allah. Megah aku kurban kok nanggone berhala, nanggone tempat-tempat keramat, petilasan dan seterusnya. Akhirnya wong sak kampung muring, tiang niku dipenggal kepalane mati. Lah mati nih akhirnya mlebu surga. Mergo mempertahankan keimanane. Aku korban pokoknya prinsipku minangka wong iman wong Islam korbanku kanggo Gusti Allah, ora nggo liyane. Nah dipateni akhirnya. Lah mila para Bapak Ibu, enten mriki hadis niki njelasaken bilih korban niku mboten kudu barang gede, barang cilik, pokoknya enten satu pengorbanan tenggene sak liyane Allah. Nggih nggih. Niku pun terjatuh tenggene kesyirikan. Coba kita tinggalin niki. Laler niku barang sepele, barang jijiki. Coba sinten sing gelem dikei laler. Umpama digoleki laler niku sak tenggok atau sak tumpu ngoten ana sing gelem dicenggereng napa ngoten mboten nggih. Dilani laler barang jijiki. Ning kok dingge kurban tenggene sak liyane Allah niku piyambakipun jatuh tenggenipun kesyirikan. Satu niku. Dan kita bandingke sakniki. Tiyang sakniki kurban niku mboten mung laler. Pitik men kudu pitik sing apik dhewe, pitik kampung, pitik negeri wae ra gelem nggih ta nggih. Padahal pitik negeri niku kan nasional nggih ta nggih. Nasionalis nggih ta negeri. Emah Jawa kudune Jawa. Wedhus ya kudu wedhus kendhit. Tukune ora kena dinyang. Wis mbok pira-pira dibayar. Artine tiyang sak menika kurban tenggene sak liyane Allah niku barange istimewa mboten mung sepele-sepele. Jaman dhisik laler men ndadekke mlebu neraka nek dikurbanke teng sak liyane Allah. Buah-buah sing kudu sing sae ora kena buah sing elek kerucilan mboten bareng. Sing apik dipersembahke teng sak liyane Allah niki. Niki para Bapak Ibu. Ngaten. Pramila kita panjenengan sedaya kedah memahami saestu bilih napa niku kurban niku kangge Gusti Allah. Mboten pareng kurban tenggene sak liyane Allah. Dan niku pelanggaran besar. Pelanggaran besar apapun alasannya. Apapun alasannya. Syekh Muhammad At-Tamimi niku nate ngaji ngeten kita. Ngaji kalih murid-muride piyambake rungokne obrolane muride. Wah, nang kono nek geger-geger mambengi. Geger apa? Lah mosok omahe dingge kumpul kebo, dingge perzinaan, dingge kumpul lanang wedok ora enek statuse apa-apa. Lah saya digerutuk wae iki. Gerutuk wae. Wah, kuarane yo. Jenenge ngene iki ngrusak desa, ngene iki ngrusak tatanan. Gerutuk para Bapak Ibu. Barang sesuk melih ngaji, enten mriku muridé cerita melih. Oh, tibake omahe ora nggih kumpul kebo. Lah nggih apa? Tinggi ritual golek pesugihan, beleh pitik, terus tinggi apa ngono nggih ta nggih. Golek pesugihan napa-napa ngoten nggih kurban sak liyane Allah. Oh, ngono ya. Wah. Terus Syekh Muhammad At-Tamimi rada gatekke lho. Piye ta? Diingi enek wong kumpul kebo, wah semangat lemu arep geruduk lemu arep amar makruf. Lah bareng ternyata neng kono wong lagi golek pesugihan nganggo sesajen beleh pitik kanggo sak liyane Allah kok awakmu santai ora patek semangat lemu arep gruduk. Wah, iki kudu ngaji kitab tauhid meneh, kudu ngaji akidah iki. Lah piye? Perzinaan karo kesyirikan iku dosane sik gedhe pundi? Perzinaan kali kesyirikan? Kesyirikan. Perzinaan iku dosa, nggih dosa besar. Nek kesyirikan niku nggih menika madhakke Gusti Allah kalih sak liyane. Ibadah dipadhakke
diparake teng sakliyane Allah. Kita nggih. Melanggar hak-hakipun Allah nek kesyirikan iku luwih gede kesyirikan. Mila para Bapak Ibu, kita sebagai tiang Islam kedah mangertosi bilih kesyirikan menyembelih hewan kangge sakliyane Allah niku dosa besar, pelanggaran besar, lebih besar daripada perzinaan, mencuri, membunuh gitu nggih. Fatal akibatnya. Nah ngoten. Mila kita berdoa mugi kita tetap dalam keimanan ampun ngantos terjatuh tenggenipun kesyirikan. Salah ngaten Bapak Ibu kita cekapi semanten kata gerang langkungnya nyuwun pangapunten ingkang sagengipun kita nenggo salat Isya kalih informasi. Nah, ngoten nggih ta nggih. Mengke sidone niki tanggal 1 Ramadan apa dereng ngoten. Salat cekap Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.